Mangkat setengah. Rip. Ki mengke kan jam 4 lho ya. Aku balik teko ngomah. Ki lho sampe diluluni ditata. Mok tata mong to? Mas Riko paringi bantal, Mas Riko ben gledak penak. Yo Mas, ngono lho. Ngawane ben gak adem. Ki wis mok lempiti to? Wis padang. Kok rusak apa aku jamune? Mang to lek tuku. Jamune apa? Wes. Oh, ndang dombe dihabisin. Ndang dihabisin. Mas Tapo kayak bubuk sik lho ya istirahat ya. Ya. Manut. Engko lek kaya mama. Lek enek Mas Tapo ora gelem mangan ya tak seneni. Bebas ora iki? Bebas aku. Wes. Ya, bebas aku yo hancur. Seneng ta lek Mas Tapo mulih iki. Ya. Nah, ambune pete. Bebas ora iki? Oh, lunga aku kok. Tinggi ye. Iya. Seneng ta Mas Tapo mulih? Langsung dingano rek, dilempet-lempet. Karepe iki wis ketok rodok padang, hari ini cuacane hujan kaya ngono kerek. Dari kemarin sore. Jadi mik no berasa kencur. Bisa mampu sih. Lah iya.